Assalamualaikum, Pak Bayu. Waalaikumsalam, Bapak Tos Budi. Kulo niki damel istri kulo mboten saged mriki niki. Nonggo, Nggih. keluarin nopo. Istri kulo niku jantung koroner kali hepatitis B. Hepatitis B kali jantung Nggih, koroner, niku baik. mulai nopo? Kulo konsumsi produknya Pak Bayu niku Januari untuk niki IJCO untuk Ejiko, jantungnya nggih kali nopo bekatur kali jahe merah Bama kali Visio, niku nggih lek Bama Visio ini mboten cuman niku Goten, tok namun nggih Ejiko mawon nggih baik. cuman Bapak alhamdulillah pun ngapun, nggih monggo ngapunten, nggih sampun wonten perubahan apa dereng sing dirasakaken alhamdulillah kagem nggih Ibu pun nggih. lek damel jantungnya niku pun stabil niku Pak Bayu pun mboten Stabil enten baik. keluhan. Sing kalau wingin niku terakhir nopo kontrol niku di USG jantung niku pun normal USG ini terus fungsi jantungnya niku sing sebelumnya 30% niku sakniki pun 70%. Alhamdulillah puji Nggih lah Tuhan. niki sing sakniki sing tasik dirasakan niku sakit di perut kanan bagian atas. Baik, puji. Niki kagem hepatitis pun baik. Ngeten nyuwun tulung, mangke ngeten. Dalam 1 minggu, 1 atau 2 kali rebusaken daun sukun, kunyit putih, temulawak, gula aren, dipunparingi toya kelompok. Mboten parang kata-kata, amargi nggadhah riwayat jantung. Menawi Mboten. riwayat jantung minum toyo klopo kata, maka kaliumipun memperberat kerja jantung. Oh, mboten nggih. Dados daun sukun kunir putih temulawak kulareng kali toyo klopo ini seminggu sepindah nopo ping kalih maksimal. Lajeng nomor kalih, maka Pak ngapun teman nabi kerja pendetakan BSM 6 sing kagem hepatitis pun. Oh, Soalnya mboten. kula betah pembaruan organ. Kersane organ ini sakit pulih kembali. Menawi duka pilih jenengan sakit PSM6, sakit gadok. Monggo sak kajengi jenengan, sing aja Lek pundi. istri niku lek kula niku kan istri kula niki ngonjoke lek rebusane nggih kunir putih temulawak gula aren niku kali niku Nggih niku daun sukun tiap nggih. alhamdulillah pun saged tiap hari nggih satu gelas Gelas terus nggih, kali kula nggih. sukane niki nopo MP5. MP5. Nah, MP5 ini makanya menawi sabun telas dan dengan bingkahkan. Menawi MP5 mawon, ini kita mencegah melawan sel kanker, Pak. Tapi untuk pemulihan kembali organ, nanti produk kula ini wonten nanti PSM 6. Dan BSM. gadok ya wonten, tapi ini kan namun tinggal 50% dengan PSM 6 itu. Ini apa dengan gadok itu? Tapi ini khusus dalam pembentukan organ, nanti kula saranakan biasanya PSM 6. Tapi kalau betah ngeten tanglet ngapunten BAB ini sampun sakit keras napa dereng. Lek BAB ini niku normal. Lek sakitnya niku niku Pak Bayu mboten setiap hari ngoten mboten. Lek Oke. sakitnya niku biasanya niku malah niki barengin apa datang bulan. Oke. Cik. Ngoten. Make ngeten nggih, menawi kados ngoten mboten usah dipermasalahaken menawi yalah, tapi tetap kalau saranakan kados PSM 6 mantersani organe cepat Oh pilih. ngoten nggih. Ngoten nggih. Tapi telasakan rian MP5 nih. MP5 Telasakan nih dulu. nggih. MP5 nih nembe tumbas kalau wingi niku Pak Oh, Bayu. baik. Nggih. Nek ngoten jenengan telasakan rian. Karena kita tasik setunggal bulan male. Mangke ngunjuk input kata-kata Pak Seming Stinten PKL 5 tetes iji, 3 tetes tadi. Oh ngoten nggih. Nggih. Oke, kagem MP5 ini pun. Nggih. Lah, makanan penunjang sing paling sae, makai kula nyuwun tulung. Kagem sakit hepatitis, kan berarti tetap protein. Sering-sering konsumsi tahu, nopo sari deli. Oh, nggih. Cik, nopo malih kita-kita. Nggih, kula lek sak niki niku kan MP5-nya niku kan kula sukane 3 tetes niku nggih, leres 2 kali 1 hari. Oh Cuman iya, kan saya mencekap. selama ini kan niku kok lek ngonjok MP5 niku intervalnya niku semakin menjauh rasa sakitnya. Lek biasanya niku kan setiap datang bulan niku mesti perut kanan nih terasa lek mantun saat niki ngunjuk MP5 pun ping kali kali botol niku kok menjauh 2 bulan ngantun ngoten 3 bulan ngoten niku Pak Bayu. Niki berhasil-hasil akan saya. Sing boten pareng dikonsumsi, sing raose pahit.
Oh, pahit nggih. Pahit mboten barep. Dados termasuk kopi, termasuk sayur sing rasane pahit dipun hindari. Oh, nggih. Napa malih kinten-kinten. Telur ayam kampung Pak saya kagem ibu pun kutuk saya kagem ibu pun. Nggih, Pak Bayu. Napa malih kinten-kinten. Nggih sampun. Sampun, mugi-mugi sehat sampun. Nggih, matur nuwun Pak Bayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.